Bocah-bocah, saiki Ibu bakal maca notuladne saka tembung iki. Disimak ya. Kang wiwitan ana tembung mangan. Tuladane, yen basa Indonesia, Vina dan Dina sedang makan siang di restoran. Yen basa Ngoko, aku mangan sego pecel neng warung Mbok Supinah. Lajeng ana basa Krama Bapak nedo goreng ing pelataran omah Banjur ono bosok inggil Simbah dahar wonten ing pendopo Lan pungkasane yaiku bahasa inggris Alex and Dita are eating noodles Kang kaping pindo ono tembung turu Yen boso Indonesia tuladane Saya sedang tidur di villa daerah batu bersama keluarga Yen basa ngoko, Rina turu ing kelas nalika pelajaran basa Jawa. Lajeng ana basa kromo madya. Mbak Sarah tilem wonten ing kamar amarga kesel. Banjur basa kromo inggil. Ibu dalem sare amargi kesel sangat sampun masak. Pungkasané ana basa Inggris. Our sister sleeping in the bedroom. Kaping telu ana tembung minum. Yen boso Indonesia Ibu sedang minum teh hangat. Banjur boso ngoko. Adi ngombe banyu es. Diteruske ing basaso kromoomaeo. Mas Rahmat ngombe wedang jahe. Ana yang kromo inggil, simbah ngunjuk kopi kopi pungkasan pungkasan ke inggris, Inggris is is drinking orange orange ke Ana berjalan yen poso Indonesia anak kecil itu berjalan ke sekolah. yen poso Ngoko Rina melaku menyangkali ke sekolah. Yang ke Mas Kiko mlampah ngantos pasar. Lajeng ana basa krama inggil, Mbak dalem tindak dateng griya ratu. Kang pungkasané basa Inggris, "walk along the beach." Kaping limo, membeli. Yen basa Indonesia, Lindang membeli obat di apotek. Yen basa Ngoko, dina toko klambi ing toko Liberty lajeng ono boso kromo matio simbah tumbas obat wonten apotek diteruske boso kromo inggil simbah mundut gendis ing peken kang pungkasan ono boso inggris they are buying at the market kapeng enam tembung pergi Yen bahasa Indonesia dia pergi ke pasar untuk membeli sayur Yen boso ngoko Dwe lungo menyang pasar tuku sayur lajeng ono boso kromo matio panjenengan tindak datang pasar tumbas sayur lajeng boso kromo inggil Piyambakipun kesah dateng pasar kangge mundut sayur Kang pungkasan ono bahasa Inggris siwen to the market to buy vegetables Kang kaping pitu ono tembung memberi Yen bahasa Indonesia ne Vina memberi hadiah ulang tahun kepada Rina Yen bosong ngoko Aku menahi buku marang adikku lajeng ana basaso kromo Matya Bapak nyukani sanggu duit dimateng adik kula Yen basaso kromo Inggil simbah meriki duit duateng putunipun Kang pungkasan basaso Inggris Alex gives a present to Albert Kapeng wolu yo iku meminta. yen bahasa Indonesia, Rina meminta izin kepada guru untuk ke toilet. Yen boso ngoko, aku jaluk jajan marang ibu. Yen boso kromo matio, adik nedi tulung marang bapak. Yen boso kromo inggil, putro nyuwun pangapunten dumateng Kromo Yen boso inggris, ono Albert asks his teacher for permission to go out. kapeng songo yaiku menangis. Yen boso Indonesia tuladene Rina menangis karena kehilangan kucing kesayangannya. Yen boso ngoko aku nangis mergo kucingku ilang. Lajeng ono boso kromo matio. Adi mular awit kucingi ora ketemu. Yen boso kromo inggil kucingnya ical yang pungkasan ono biasa Inggris Albert crying because the lost their beloved cat kaping sedoso ono tembung membawa yen boso Indonesia tuladane Rina membawa tas ke sekolah banjur boso ngoko aku nggawa tas menyang sekolah diteruske ono boso kromomatio adik datang sekolah lajeng ana basa krama inggil putra ngasta tas datang pawiyatan Yang pungkasan ono bahasa inggris Albert I'll bring back to school Nah, ibu kan sampun maringi tulodone Saiki mestine luwe faham yo Diiling-iling ugo disinauni nggih supaya bisa enggak nggo bisa